Halo Ri, sing ekspektasine healing nang pantai. Berenang-renang koyo ning kolam ngono, ditemani terumbu karang dan air yang sangat jernih. Ombaknya bersahabat yuk. Ombak yang memanggil-manggil, syahdu sekali. Sing ekspektasine oleh view pantai sing sepi, terus guys story Instagram senja-senji, foto estetik gaya caption langit sore, apa gawe quotes morning vibes, terus gawe video-video slow mo dikek-dikek ning gone feed Instagram cek estetik ngono. Saranku ojo berhenti berharap Ri, walaupun harapan kadang tidak sesuai dengan kenyataan. Dan tujuan kita selanjutnya iku ning pantai Ngatup. Yo cek sak dalanan lah karo Kondang Merak. Yo sak lokasi pisan sih ambek pantai Balikambang, tapi yo sik nyempal. Waduh. Karena cek alami ya dalane koyo ngene. Pantai Makadamia. Dalane didominasi watu-watu padas ngono Ri, terus yo sik gurung rotot, kanan kirine sik hutan. Masuk kisaran 1 km lah teko dalan gede sing walus mau. ya. 1 kilometer. Walaupun tempatnya cocok gawe kem-keman ngono, tapi tak sarano nek mrene ojo pas musim hujan rek. Dalane soalnya no bayuh nanjak mari ngono bledok. Sumpah loh. Setelah perjuangan yang sangat keras, kita menemukan tempat yang cozy untuk campingnya. Tengah pantai guys. Jore ini ayo. Ya ojo terlalu berharap lah nek awan-awan prene pas perayaan dawa apa perayaan riyaya. Pastilah rawame diserbu pengunjung gini-gini wes. Tapi yo untungnya sih ning kene pantai no huyup, akeh wit-witan rindang, jadi yo santai. Arek masak mie ning alam rek. Alami. Piye rasane masak mie ning pinggir pantai? Menakjubkan. Masak mie tapi view-nya ngene lho piye. Masak mie di pinggir pantai. Pinggir pantai. Ombaknya no tau wenang soalnya ning tengah kono no koyo gunung-gunung karang ngono, jadi ombaknya galang karang itu, jadi cocok lah renang-renang ngono, video-video estetik kok ini. Hehehe. Wis nek jalanan banyu.
menjelang sore itu ada nggak video estetik ngono terus siap-siap bangun tendo lagi bangun cowok moro-moro wis dadi ae. Ini pertama kali camping ning gone kene yo. Enak yo. Terniat. Pakai. Pantai gini loh. Ini isi delok sunrise iki, bowo iki sunrise iki. Sing males nendo guru-guru bingung masake piye, gak duwe nesting dan lain-lain. Ki lho aku lho trimo nggawa wajan teflon ya ora apa-apa ya iso mangan iki panggan beh. Siap-siap gawe makan malam. Ayo merapat kini ri. Perjuangan ini ngelewati dalan sing banyak. Kita pantai ini. Gak tenan ri, perjuangan melewati dalan gak enak ambek camping mambangi udan terbayarkan. Pagi hari bayi suasanane sawah waduh ini loh. Ombake wenang, langit biru. Udaranya sejuk, wes mantap pokoknya. Sugeng enjang masyarakat, kita berada di pantai yang sangat bawis dan sepi. Yo keren yo. Iya. Holiday. Iki ngenteni sanes tapi ketane mendung. Wis apa-apa. Disyukuri ae. Tetap bersyukur dan bahagia walaupun apapun yang terjadi. Gak ngono Ari. Mbaknya gak panas. Mbaknya bersahabat yo. Ya. Seperti kita. Yuk. Kita di pantai. Ombaknya tinggi. Ayo kita lanjut masak. Ya. Masak. Iya. Persiapan dari sarapan. Manis itu bojoku ya. Krek. Masa apa? Ini sedap. Wah, pantesan sawedep ngene isuk-isuk masih bojoku ngene. Wes, masyaallah. Kita mau sarapan ya. Kok santai. Santai dong. Los. Gak neng kutho iso goreng dog yuning ini. Mulai teko pantai aku nyoba dalan sing beda yaiku lewat arah Karangkates berdasarkan petunjuk teko wong mancing mambengi sing tak temui ning gone pantai. Berhubung Google Map gak ono sinyal makanya aku takut ning gone Akamsi lagi. Menurut awake sih pantai ini cocok gawe kem-keman ya ngono terus gawe adus-adusan barang ya cocok soalnya tawenang banyune no. Tiketnya ya murah 34.000 berdua. Sak karmu atine nginep seminggu ya gak ngarah diseneni ambek petugas e. Wong ning kono wonge santai-santai chill.
terus koyok penerangan, lampu, musyola, jeding, banyu, los, enak wis. Mantap. Ora usah wedi keluwen, apa ngelak ning kono yo akeh kok bakul sing nyediakno panganan-panganan sing regone sik masuk akal. Terus nek iso usahakno ri, nak rene nggawa pasangan aja jomblo. Soale apa? Nesakne atimu. Yen tak terus